Oke, tak copot e. Tapi piye to, Nduk? Genahe kok nyopot. Malah dicopot, diumbar apa piye? Jare kok nyopot. Gemblong ki. Ngomong ke wayuh maneh. Wong tua-tua sing diomongne mung wayuh he. Suwe-suwe tak ketok maneh. Dino kok ning sawah. Panenane lumayan. Kena tinggu masak-masak jagongan nyalon bayan. Pak, janmu ngopo nang kono? Ngopo to, Nduk? Kulino bengak-bengok itu ya. Iki lho, tak gawakne gorengan kambek banyu. Lah mbok yo ngono to. Dadi anake ngerti karo wong tuwa. Iki lho tak gawakne banyu ngombe osik. Piye, Nduk? Sawene tak dol sik. Kuwi lho sawahe wong, Pak. Bapak mung nggarap. Mbok sadar. Iya, Nduk, lali aku. Nek edane aja nemen-nemen to, Pak. Sore Pak Dadon. Monggo. Angko nek bapak dadi bayan, awakmu ndang rabi ya. Halo Dek Amel. Ngopo wong kae? Wong-wong do ngopo kae? Sampeanmu ngomong apa, Pak? Awakmu lho, Nduk, takon rabi. Mulane to nek ana wong ngomong ki rungokne. Karepku ya ngono, Pak. Tapi kalah karo sing tuwek. Bapak isih normal, Nduk. Isih pengen diopeni wong wedok. Lah nek butuh ngombe kan ana sing ngladeni. Lah nek butuh mangan ana sing njukukne. Matamu ku lho, Jup. Delok pupu ae. Sesuk ki nek nyusul bapak, boyo aja nganggo rok to, Nduk. Nganggo celana. Oke, tak copot e. Tapi piye to, Nduk? Genahe kok nyopot. Malah dicopot, diumbar apa piye? Jare kok nyopot. Gemblong ki. Nek ra oleh nganggo rok, tak copote. Piye to iki? Maksudku ki aja nganggo rok, boyo nganggo celana sing sopan ngono lho. Ben gak diincengi karo celeng-celeng kae lho. Lah iki aku ora nganggo kathok ya, Pak. Rokok dadak mbok pijeti barang. Emangnya kesel apa piye? Matamu iki lho, Jup. Roh pupu mbok inceng ae. Ya eman-eman to. Ana barang apik dilewati. Mubazir, Jong. Lek ora disawang. Jancuk kayak adikku. Tapi ora mau. Matamu, kae lho ponakanmu. Loh, nang ndi kowe? Lah melu apa ora? Ya melu to. Saora-orane iki nek bapak dadi bayan ki uripmu beda, Nduk. Amel anake Pak Bayan Dadon. Aku ora karep, Pak, dilemu wong sak penak-penakku iki, Pak, ngene iki. Lot, awakmu nandi, Lot, kok belandang iki? Loh, aku arepnya ngendi ya? Loh, aku arep golek sampean iki mau, Lek. Nang kene to, Lek.
Awang lungguh ning kene godene kok ora ketok to ya. Masa ora nyawang? Nah, olah ketok. Sing ketok lho mung diamel. Diamel ndak mau kemana gitu? Ah, macam-macam kowe. Wis tuwa kok. Aku kan niru sampean. Pengen golek sing enom. Ayo aja anakku to. Anduk, mulih-mulih. Ana garangan. Ah, kok kon mulih to? Wong kok gak ngilu, bapak dhewe kaya garangan. Diamel mau diantar. Boleh? Waduh Don, sukete lemu. Bapakmu nang ndi, Dok? Kok gak teko-teko? Jare mau metu sedelo, golek kopi. Endi bapak ora balik-balik? Bapakmu lah teko lah apa-apa. Aku engko gantine bapakmu. Wong kok ya krungu ae. Mel. Ah, minggir. Ngalangi dalan ae. Kok wis mulih to, Lek? Mau mulai parek esuk ya ora apa-apa to, Lek. Ah wis ora usah ngejak geger awakmu. Lek, wis ana rokoke durung. Nek urung ana aku ana dhuwit, Lek. Sampeyan sing tuku ya. Tapi nek tuku sing adoh, Lek. Ah wis ora usah aneh-aneh. Aku ngerti akal-akalanmu. Ah orang ngerokok ora apa-apa. Nduk, awakmu mlebu. Garangan iki tak urusane. Kok ndi awakmu? Meh perlu apa mrene? Ah, sisan, Lek, mumpung ketemu. Aku ana perlune karo sampean, Lek. Pisan, aku dolan, Lek. Ah, nomor loro, silaturahim. Ah, nomor telu, aku ana penting. Habisan pindho tak tampa. Sing nomor telu sepurane aku gak iso mbantu. Rungokno sik to, Lek, aku tak ngomong. Sesuk. Piye, Lek? Amoh, aku ora setuju. Wong aku sing waras. Ya wis, aku tak balik nak sampean ra setuju. Tapi aja gelo ya. Wis balik wonge mau, Pak. Oh wis, Ngomongne apa? ngomongke wayuh maneh. Wong tua-tua sing diomongne mung wayuh ae. Suwe-suwe tak ketok manung. Rungokno sik to, Lek. Bose, prene suarane.